Nek nunggu kabar. Kabar apa sing arep ditompak iki sing kepriye? Kabare sing tak jaluk. Ya iki gawean. Awake dhewe nek dipilih gawean iku semono kabeh. Motor nek karepku golek sing gawean sing iso tetep ngono lho. Ayo. Awake dhewe kudu mupo yo supaya iso di pegawean sing tetep ngono kan. Ayo. Nah, iya. Oh, berarti kowe pengen golek gawean sing laras karo kamontenan iki. Kamu saiki. Bantu kowe kok katon sumur-sumur cahyamu gogos apa kamu asuran itu apa? Yen pangapunten kula wonten niku wonten wanita. Wah, jadi pegawai kamu saya tidak tahu kan saya. Panjenengan kan kaleman kula. Boleh dilelek. Iya, menika sampun watak watunipun kakang kula. Oh, Nek jadi wanita klimpis foto lho kok ricis banget menika. wah, ngono to. Sing umat. Nggih pun kula emote. Ya wis. Dalam atur sinopat sing wis ya wis. Aku tekamu nang kene ya ora bakal gak musikku marang kowe kabeh. Nggih. Nanging iki aku mbantau dalem Doro-doro. Doro-doro. Yo. Sing isine Doro-doro nganake Giri Patoboyo. Giri Patoboyo. Sayembara. Nggih. Lajeng Sing sepisan sak sapa wae kang bisa nemokake anane kowe petuk bakal diparingi ganjaran kang gedhe. Apa kira-kira wis padha ngerti anane pring petuk mau. Nek menawi kula menika pun nate mireng pring petuk ning wujudipun kula dereng mangertos. Mula iki Doro-doro dawuh arah sing bakune kowe tak bongkor gula ana anane pring petuk ki mau. Mangke yen niku kula madosi pring petuk nomor kuwi enten ganjaranipun napa niku. Ngarep ae tak kabare to. Sing sapa bisa nemokake anane pring petuk bakal diganjar ganjaran kang gedhe. Sokor iso mari nggonmu brandal kecu ning kene. Iya. Nah, kali mulya mriku iki. Mulya. Iya, kudu usaha ya dhewe. Sing ping 7 sesupe aku mandalem Mas Lorwayu Mulasi. Kuwi lan bisa nemokake uga bakal pikantuk ganjaran kang gedhe. Yes, kok. Yo nek ngono saiki sewan-sewan tindake dalu-dalu Doro-doro. Aku bakal golek.
saya muda seneng. Kalau itu jadi ya seneng nih ya susah. Susah. Kalau itu ngerasake sampean lho Pak. Ambil wong wedok ketemu wis geger ora oleh. Ya ora oleh. Terus kalau aku ngomong piye? Ayo kowe wis dadi bojo kok anak rumah ya ora aku. Aden bojo kok lunga dhewe-dhewe. Kalau mengajeng awak rasane dadi sinden iku lho sinden. Kowe. Akhir aku pun ngrasake masalah kok. Ayo seneng nek kok mau. Biar iki sing gak seneng iki pancen sinden. Ora oleh. Lho, kowe nek dadi bojo nek kowe iki lunga-lunga. Ya to. Kowe lunga-lunga ora aku Kene ngarep kursi nggih. Kowe mati. Tetep sing jenengane daris, Pak. Nek perlu produk mepet itu. Sampeyan iki senengane kok priyo? Iya, alo kaki kita ini gini. Wong iki kayak gini. Aku wis Sampeyan panggilan. Tahun belum perut aku. Aku nek aku dadaki nang dalan iki sabuh. Wis tak genaki nang dalan, pelan kansen. sampeyan pengen ngomong. Berat tenan kowe iki. Tapi wis sampeyan iki ngomong Pak. Alah, aku kira yo dadi wong jujur-jujure wong kaya aku to yo. Aja manut ya apa. Apa iki kok iki kelakane. Sampeyan ngomong piye? Wah, piye? Jenenge piye kok kager. Berarti wong bal, wong wedok primes ngono. Wah, wis do pencilaan kae. Biasanya seperti sinden ya. Lah kok belum betul ke sinden. Lah bukan kok ya kok pinter. Wah, kok ke suami kok ono sare gendeng. Ora. Wong kok ya piaga yo sesuk tak terke ya. Siji daris loro wadya. Padha wae. Walah. Saiki sing tak pikir kamu. Tapi pun lagi. Makin Pak jatahe makin kok sing Adimu iki janjine pirang dina? seminggu. Seminggu saiki wis pira pitung dina. Itu Pitung dina itu jolo mbalake. Seminggu saiki pirang dina? Pitung dina saiki iki. Terus nek hitungane seminggu kuwi pirang dina? Ayo seminggu hitungane beda. Seminggu itu aja seminggu to Pak. Hitungane iki kepiye, Kak? Lho seminggu hitung. Saiki nganti yo aku ngono. Ini ora.
Moro iki nek tumorot ana lampu kuwi marai iwak ngedoh ning papan kuwi kan. Kowe ora ngerti bae wong golek iwak. Pintunge piye nyatane aku wis donga bolak-balik Sing jenenge wong golek iwak. Ya toh, kowe nganggo hitung, ora waton. aku yo duwe pribon kan ora men kowe sing duwe pribon. Hitungane wong golek iwak iki nek ketengan. Kowe mesti entuk iwak akeh. Nah, padha bulan kowe kok golek iwak paling-paling mengentuk urang. Karena yo wong lumaku golek apa wae kuwi nasibe dhewe-dhewe kan. Rezekine ora entuk to yo. Nah, bener. Tak sampe ora jikosan. Iki ngene kan. Piye? Rehling kakang wongso kawit nawis kulilani aku nyelek bondo iki tak gelek iki kan tak gelek iki Masih padha ora kuwi. ora masak ganti masih apik-apik senane kok Ya. Jadi aku maksud lunga nang ndi? Rong rapung gaweane do lunga. Ora pengawas kok Pak. Berarti kok pengawas. Iki entuk itu aneh. yo pokoke sulitan wongso iki kok entuk iwak kok jole iwak kan iki kan Rong seminggu ki. Wah. Ayo iki wis manut pernatan ya. penatan piye kan Arep entuk siji ke diparo. Alah. Nek siji kok boten bisa diparo kan jadi dua dhewe kok yo. Anak seneng Nanti kok. kalau ada omongan iki kan lho sampean iki. Yo beda. sing tak ngerteni pranatan mau Lah iya. sing tok-tokke mau ning sekawet lakon mau kan Lah iya. pranatane kuwi iwak diparo Diparo. tegese nek entuk siji kuwi lah Ayo tetep diparo. Napa arep ditugel, Mas? Wis dindani tak dikoke lading. Dindani. Oh, aja ngono lho. Wis tak dikoke lading. ngomong banget telewek Asli sik terima makan mau yo kalau. Tapi ada ngomong. Nanti pelan-pelan. salomone opo mbak karo tawa dilai lo oleh maru angel Iku digoreng. bagian biasa ping aduh banget telewek Iki gak sopan dilenekke. Ora ono barang mosak-mosakan. iki terus lek nyautan bojoku kepiye kan wis kaya ngene iki Kowe usahamu sing utang kowe kok dadi aku sing kok nyaur. Ayo rasuk dia nyaur utang. walah tak bulan bali kok kebangetan lek urip tenang padahal Banget iki. sing gote-gote adimu nelongso Anak wong iki apa meneh? Kowe sing jenengane ngajar bocah ki ngono kuwi ben prihatin. Ana lagi ngono gemang prihatin. Yo bane iki turu iki turu. latih pratit yo latih kali kok ora kebangetan nang madine Ayo nek ora cara ngono kuwi kowe wis sak jeke kowe mesti melarat. Oh. ya wis pancen iki bagianku kudu iki Iya. tak trimo kan Dadi apa? wis agung slamet aku tak bali Yo, aku Pak. kok nang bojoku lah yo yo pamit Salah rabi ya. pamit Goreng.
Bapakne anggone kulit pangan kuwi ora usah. Sedina-dina wong sapa kae. Aku ngene mesakake karo tamuku. Dina iki uyan ora turu. Aku dene beras ora turu. Terus aku nganti mesake marang bapakne. Sedina-dina
itu pamjiku Pak Romo di Pak Romo kami Bu selamat tekapun kowe yo kan APKP itu pengesunipun terus Surabaya kula sak semak kula menika kita serasa wonten desa kados mekaten niku rasane langsung ngaten di Surabaya. iya nanging ora tak delok saka kaduan Iji kowe mau ududunan karo bojomu menika namung rebak keluarga ki mawon kok di Surabaya. Mboten wonten menapa. Panjenengan sami saking Jawi napa? awak saka Jawa ki gedhe paling krongkong kaya ketok aku Haha, nggih kakak kawin kula ketok do padudon loro Wong ora napa-napa kok ya Pak Desa. ning sedaten menika boten kiranya nggih kula pakebayan kalih semah kula menika. ora sak gulume padudon Iji ketok ki kowe mau banting opo niki lah ngaten to Iya, Surabaya. Kula menika lah biasanipun kula menika namung golek iwak wonten kalih kilen dusun wetan dusun ning kula niku amrih sesuk niku asil kula kathah. Kula niku nyirih jolo kathah kula. terus Kula tumuju wonten sedang kidul bisa pujaan menika dilale kok ulame kathah ngaten. Kula pasang jolo. terus Pasang jolo kok saking rosane kula cedhal jolo mriku entuk iwak tunggal. Dilale kok kakang kula kawangsa niku bagai ulam menika kula dipun bagai dasipun. oh jalane iki mau mu padha padudon bojomu Asinten sing boten nesu-nesu to Ki Surabaya wong bojone mulih malah diunek-unekke. yo aku iso ngrasake pangandan Iki ngaten Ki Surabaya. piye iki Rene kula saking makele. Das ulam menika kula banting. Aku ketinggal mencorong ali-ali muni. ali-ali Ijin. ndelok aku tak kene Moga. Sedang mau kok yo. Pak Romo gawe Ijin Gusti. menawa iki wis bejam Ijin. kang bakal ubah nasib ning besok Ijin. ngerti yo tekan ning papan kene iki sing besar aku ndake dalu-dalu Mordana bulan iyanane ping retuk karo sesupe aku maneh denari munasi Ijin. kan itu kuwi kan kowe banting anane iwak sing kok banting mau Ijin. sak pernah on mari-ari kajudul sak itu iwak mau Boten Ki Surabaya. Lajeng sambut kalian ali-ali menika wonten perkawis menapa? dan ini Pak Romo Ijin. denayung orang nasib ikiku kelangan sesupe nalikane delok lembang ana sendang Ijin. lah sendang mawak banyune ngalir Ijin. aku mulai golek iwak mau iso uga ali-ali pangan iwak sing saiki ing tangan iki Pak Ijin. Lajeng kersanipun Ki Surabaya. ini wae kowe mewah sowan minggu dalan Kersanipun Baya Jogobaya menika napa badhe pidana menika menapa dipun pidana? ora cukup jalan dono kan sing bakal bisa nemake anane sesupe iki Ijin. ing sakmene bakal itu ganjaran kanthi Oh, ngaten. kowe tak baleki Ijin. Ijin. wis saiki kowe mewah sowan karo dalan Monggo terus. Monggo kula Ayo, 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 ayo.